Kowe wong Sengkapura kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe. Kowe iso sabar ora kowe? Gongke. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengelmu kowe. Iki pono wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku ki pono kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi ki ora wong Sengkapura, ning kae sing belani sapa kuwi? Sapa jeneng Matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi, Sagopi. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Negari Mandura. Tansine bosangganing para wadyabala miwah para tamtama kejawi mung ing rayi kekalih. Nenggih Raden Harya Prabu tuwin Raden Ugrasena ingkang keparengaken anyaket karana katingal dugi taning kalih sangata ing Mandura Prabu Basudewa katingal kucem cahyane kawijinan deng Lampung Sungkawa nalika semanten dipun mulat sawanipun ingkang rayi kekalih sigra gumarega pangandikaning nata Mandura Prabu Basudewa animbali sawanipun Raden Harya Prabu tuwin Raden Ugrasena teka mangkono panglitaning ingkang dereng kababaring lisan punapata merah ingsun prihatin waspaga mijil denelang kang memanis wataranira layu kumel kucem pranya maratani pangestu ngoro kadangipun Kakang Yayi Harya Prabu wonten timbalan ing adhawu menapa Koko Prabu apa dene sira Yayi Ugrasena wonten timbalan ing adhawu menapa
Kanjeng Koko Prabu sembahan kula ing Mandura. Marmane siadi sakarune tak caketake nadyaning wanci ratri. Samengko tak ajak supaya ngembat marang kahanan negara ing Mandura. Purhanira Yayi. Mbok menawa siadi wis ngawruhi pribadi babagan negara Mandura ingkang saya suwe ora saya padhang. Nanging kahanan Mandura saya suwe saya ora karo-karuan kahanane. Akeh resuh, akeh retu kang tumanduk marang para kawula. Akeh begal maling kampak kecu ingkang gawe kapitunaning para kawula monggo pendak-pendak jeneng ingsun utusan kelawan ayaka ing Mandura supaya nyirep marang retu mau. Nanging gagar wigaratan antuk karya ora katon sirep nanging malah saya ndrebala menyang endi-endi papan. Yayi, kahanan ingkang kaya mengkene mau lamun ta ora bisa dindakake sarta ora bisa disirep. Tan wurunga bakal ngembet marang kalendraning ingsun. Nggone ingsun minangka dadi payunging Projeng Mandura. Akeh para kawula ingkang ora percaya marang nata ing Mandura Prabu Basudewa wekasan tan wurunga mung padha njaluk pengadilan tumraping pun Kakang. Upama ta kedadian kaya mengkono, Harya Prabu. Saka pitunganing pun Kakang ing Mandura. Nggonipun Kakang dadi nalindra ning Projeng Mandura iki mung kari sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh pun Kakang mesti bakal ngguling saka dampar kencana Projeng Mandura iki. Yai Harya Prabu. Antra ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe raras renganing driya Koko Prabu menawi dipun keparengaken ingkang rayi pun Harya Prabu kepareng munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu boten ketang sekedhik aturipun ingkang rayi sak mangke dadosa cecala obor penggalih paduka. Yai Harya Prabu Yawi maragake matur ingkang terwaca kelawan pun Kakang. Slaminipun ingkang rayi kautus supados hambirat retu Projeng Mandura. Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan sampun ngantos kejoting penggalih sasampunipun kula saged anyepeng piranganing maling ingkang damel rusuh wonten ing negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa Durjana menika kala wau kula nuwun sewu. Jebul pinanggihipun wonten ingkang ndhawuhi Koko Prabu lulu kosek. Akeh rusuh ingkang mapan ing Projeng Mandura mau jebulana ingkang dawuh supaya gawe rusuh ya ngono apa piye? Inggih kasinggihan mekaten. Lah yen pancen kaya mengkono banjur maling ingkang wis bisa mbok cekel mau sapa sing kongkon Harya Prabu? Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos kejoting penggalih Koko Prabu wondene maling kampak begal rampok menika kala wau panci saestu dipun sebar supados damel rusuh Projeng Mandura sakmangke supados Praja Mandura menika mboten tentrem krana ingkang paring dawuh menika kala wau mboten sanes kejawi namung priyagung luhur tasih tedhak paduka piyambak inggih menika putra paduka piyambak pun kangsa saking Sengkapura Prabu. Ratune Ratu Tama
Pate lino pranayaka tiasraharja anakare becik-becik parandene tan dadi ing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beta kang reribeti bisa selak pun kakang mung sarwa nyarujuki. Aduh Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula lajeng menawi sampun ngados mekaten kados pundi menggah penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi sing wis kebacut ya wis bangsa bakal nganakake adon-adon jago ning negara Mandura sing luwih wigati saiki ngene. Pun kakang ngerti yen to sejatine Kangsa bakal ngilani marang kekuataning wong Mandura, Kangsa bakal nyoba marang kekuataning wong Mandura luwih-luwih pun kakang nalindra ing Mandura. Kula kang saka kuwi Ugrasena wonten timbalaning adhau. Sawana marang Saptawarga. Kanthi nenat majaning sawarga Yayi Prabu Pandhu ya kuwi kang aran Bratasena. Dadekna jago ning negara Mandura. Dene sira Harya Prabu ndak utus marang Widara Kandhang. Wigatosipun sira Yayi Harya Prabu wis ngerti dhewe. Yen to pun kakang ingin mapan ana ing Widara Kandhang telu cacahe. Tilikana wis sepira gedene lan wis kaya ngapa wujudane mutiara ing tak simpen ning Widara Kandhang. Mekaten Koko Prabu ya. Lah itu mekaten terwaca dawuh paduka parenga kula madal pasilan nyuwun pamit bidhal dhateng Widara Kandhang. Semandure Genggeng Rayipun Ugrasena nyuwun pamit bidhal dhateng Saptawarga. Yayi. Jejeg adeke negara Mandura iki gumantung marang kasaguhaning sira Yayi sakloron. Nggone tak utus marang Widara Kandhang lan Saptawarga. Anjurati mantra inggih ya. Hanggo sesumbar kumalu dokunur gato lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara lata suko parisuko penggali jengandika anggir Kangsa sakundur jengandika saking negari Mandur kepareng ingkang paman cumadung dawuh nggih Man wonten dawuh napa sing nate mangendikake kali kula cara-cara karti sampeka supaya kula isa ngrubuhake Ratu Mandura niki persasat mung kari ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung. Liripun paduka dawuh kados mekaten. Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semanten kula munjuk atur bab rusuh retu sing dumadi teng negara Mandura. Niki kula sing dipasrahi supaya anyirep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Merga rusuh retu menika kala wau sing gawe kula ali sampeyan. Inggih. Angka loro. Nalika kula nyuwun kula diparingi Purbawasisa narik pajek kawula sanegari Mandura kula wis diwenangake narik pajek tumraping para kawula pajek tumraping praja kula sing tanggung jawab. Inggih tumenggung wonten timbalan kabeh pajek diundhakake ping 3. Wih ngestakaken dawuh ora sawedi kangelan mengko aku ingkang bakal ngatur. Inggih ngestakaken dawuh
Raden Kongso menawi sampun dados dawuh Patuko badhe kula estakaken salajengipun kados pundi. Sing angka 3. Kangge srana cara kula ngrubuhke Ratu Mandura kula nganake adon-adon jago mongko jagone dudu jago lumrah ning jago menungso. Jago saking Sengkapura mengsah jago saking kasepuhan negari Mandura. Inggih. Niki wis diparingi idi kalih Kanjeng Rama. Lajeng keparengipun Paduka Angger Kongso sinten ingkang kadhapuk minangka jago Sengkapura. Lho, lha pripun sampean? Sampean sing Birawa gedhe prakosa turta sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten wong sanegara Mandura ora ana sing bakal iso ngalahake marang kekuataning Paman Suratimantra. Waduh. Dosudi kan? Iki kula sagak la dalah. Sing ngangka 4 sing sajake Kanjeng Rama rada kaget. Panjenengan nyuwun menapa malih? Kula pengin njaluk rabi. Lho. Nyuwun rabi inggih. Menapa wonten satunggiling wanita ingkang sampun trep anjajari lenggah Paduka Angger Kongso Dewa? Wonten putri saking Widara Kandhang. Anake Demang Sagopa sing jeneng Lara Ireng. Napa sing mang critake do nalika semanten niku panyata bener. Kebukten kula buktekke kula njaluk rabi karo Lara Ireng. Pasuryane Kanjeng Rama Basudewa katingal suntrut cawus bingung gligaping paningal kaya wong kepek ora iso wangsulan kalih panyuwuning Kongsa. Ketok yen to Kanjeng Rama ndelikke anak-anake enten Widara Kandhang. Lajeng kepareng Paduka bocah temenggungan wonten timbalaning adhau. Tetapno para wadya bolos gelar papan. Kepung wakul boyo mangap Widara Kandhang. Golek ana wong bule karo wong ireng. Iki ngestakaken dawuh merga kuwi klilipku nggonku bakal dadi Ratu Mandura. Ngestakaken dawuh Angger Raden Kongso. Sing sabanjure yen to kowe ketemu karo suwijining wanita sing jeneng Lara Ireng, aja nganti tok gawe babak kulite. Aja nganti tok gawe suwek sandangane boyongen bakal winengku garwa dening Raden Kongso. Prastawa Paduka Raden Kongso lajeng bidalipun para wadya kula Sengkapura benjang menapa. Kabeh para wadya dibudhalake krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Siwa Barung. Yen pancen ora padha nduduhke menyang tidurunging wong bule wong ireng karo wong wadon sing jeneng Lara Ireng. Seng Widara Kandhang di bumi angus. Nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Manjuratimantra wonten dawuh. Awi kula kanthi manjing wonten mlabar kawat. Semonggo nggih kula dherekaken. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak
ombak ing samudra ana ana kale lumut ambrah kanggeng awita denceng dencengan ning atiku saka Tegal aku mbok geret supaya bali marang Widara Kandhang bapa eneng apa ana wigati apa sing bakal mbok ngendikake marang anakmu Kakarasana. Ngene ya Kakarasana, kowe tak kandhani wong nyambut gawe iki ya aja mempeng-mempeng. Wiwit subuh nganti tekan srengenge wis neng tengah kok tanpa leren pirang-pirang Tegal mbok paculi kabeh, mbok tanduri kabeh ya bener kowe iki ganti karo kewajibaning wong tuwa. Nyuli aku nggonku nyambut gawe ning wong tuwa nek weruh anak le nyambut gawe ngono kuwi iki sok ora mentala. Sarapan dhisik, rolasan dhisik. Ngono kuwi wigati merga wong kuwi kekuatane ana ing pangan. Nek ora mangan ora kuat. Ning aku wis kulino nyambut gawe ora mangan. Merga tumrap aku nyambut gawe ora mangan kuwi tak sambi prihatin. Oh ya wis nek ngono malah ngirit. Nek kowe ora mangan malah ora apa-apa dadi mbok mule ngliwet ki ya ming cukup dienggo aku karo mbokmu wong nyatane kowe iki ya sregep prihatin. Ya apa wis aku tak nyambut gawe meneh. Kosik aja kesusu. Nyambut gawe apa? Wong nyambut gawe apa-apa ya ora entuk kok nyambut gawe. Nyambut gawe apa kowe tak takon? Aku macul. Lah iya. Wis ngerti ning kosike aku tak takon karo kowe. Widara Kandhang mbok ento-ento kaya ngono kae jane pakone sapa? Terus karepmu piye? Lho. Diento-ento sing kepiye? Ngareping pendopo mbok wenehi pelataran jembar, mongko mbok beteng mubeng. Terus ndok ento kaya alun-alun, tengahe tok wenehi ringin kurung sak kembaran. Mongko kowe iki ming anak Demang lho Kakrasana. Kok kowe ngingu gajah barang iki karepmu piye? Kowe dong ora? Kowe ngerti ora apa to sebabe kok tak takoni kaya ngono? Aku seneng ngingu satu kewan. Aku seneng yen to pelataranku jembar mung kuwi wae bapa. Nah, wong ki nek ora ngerti filosofi aja sok kumawani kaya ngono merga kabeh ki eneng artina. Apa? Artina. Tegese piye bapa? Sing jeneng wong kuwi kagungan ringin kurung karo alun-alun ki ming Nalendra. Terus wong sing diwenangake ngingu siji gajah loro macan kuwi ming ratu. Monggo Widara Kandhang ki ming kedemangan. Lah kok tok ento-ento kaya dene kraton. Ngene ya Kakrasana, nek tumrap wong desa ora apa-apa, ning kok nek nganti ana tartawan apa? Kuwi lho sing juru warta. Yo. Nek nganti dijupuk gambare terus mlebu ana ing layang kabar terus tekan ngersaning Sinuwun Prabu ing Mandura. Nek ana nom-noman saka Widara Kandhang sing wani ngento omahe kaya dene kraton ngingu gajah barang nandur ringin kurung mongko dibeteng mubeng kaya embane kraton. Kowe tak omongi ya. Kowe mengko bakal entuk pidana saka Sang Prabu Basudewa. Gusik. Aku mung ngento-ento kaya dene kraton. Mongko aku ya ora njaluk Prabiya saka Ratu Mandura. Lan kuwi dadi keseneng aku. Pancen pelataran jembar iki dadi keseneng aku lan tak beteng mubeng supaya aja nganti ana Durjana ingkang wani mlebu ing kademangan Widara Kandhang. Turut aku ngingu gajah ora le tuku.
Aku yo gajah mergo nggonku golek saka ngalas lan gajahe pancen manut karo aku. Lan aku tresna karo satu kewan. Yen nganti satu kewan iki mengko entek mergo diburu dening wong-wong kang kurang tanggung jawab, sapa sing bakal nemoni gajah? Anak putuku bakal ora nemoni wujuding gajah iki kaya ngopo? Mula nggonku gajah iki klebu aku nglestarekake marang Bulun Wana sing mapan ana ning alas sing wis meh entek diburu karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Malah ceramah. Kowe iki tak omongi kok malah kojah. Pinter njara langit kowe ora menang pengalaman karo wong tuwa kaya aku. Ora perkara nggonmu seneng karo satu kewan, ora perkara nggonmu kepengin ngento-ento kademangan kuwi supaya becik supaya apik. Ning aja mbok ento kaya kraton, mengko ndak nampa duka. Oh, dadi ngono. Ketok banget yen to Ratu Mandura iku ora gelem dikembari. Yen to swijining Nalendra iku ora gelem dikembari dening kawulane. Monggo kawulane bisa yasa ora njaluk dana Prabeya karo Ratu Mandura. Apa kaya ngono kuwi ora entuk? Apa kaya ngono kuwi nabrak marang pernatan hukum negara Mandura. Yen pancen Ratu Mandura ora trima aku gawe alun-alun, aku gawe ringin kurung lan aku nggo gajah. Yen pancen ana Ratu Mandura tekan kene, yen perlu kongkonane tekan kene, aku sing wangsulan. Bopo rasa melu-melu perkara iki. Waduh. Yo anggepmu iki menang karo wong negara ngono ae. Yo anggepmu kowe iki iso ngungkuli wong negara ngono apa? Pinter njara langit ampu kaya ngapa? Kowe kalah karo kamarentah. Kamarentah. Andani. Wis ta? Kowe mobah-mobah kaya ngapa bengok-bengok nganti telakmu ambyar. Ning ora bakal dirungokke karo pemerintah mergo saiki wong dhuwur kuwi anane anggere wis matane picak kupinge budhek kuwi wis ora bakal krungu karo wong kono-kono. Perkara apa sing dilakoni iki nerjang karo pernatan sing digawe dhewe wis ora diurus kaya ngono kuwi. Mergane pancen kupinge wis budheki matane wis digawe beleken. Ngono. Dadi kowe aja rumangsa pinter, aja rumangsa bener. Kekejro kaya manuk branjangan kopat kapito kaya buntute ula tapak angin. Nek ming kawula kaya kowe kekuwataning sepira kok krasana ya aja ngeyel to, Nger. Ngene, ngelekke aku nggone aku yasa alun-alun lan ringin kurung apa dening gajah. Bapa mingkari dawuh karo aku sing wangsulan. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh. Wah, pancen wis ngeyel tenan kowe. Wis aku tak nyambut gawe meneh. Sampeyan bapak rasa kuwatir kabeh mengko aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iki tak omongi kok senengane ngayal. Ora usah dadakaken ngono aku tak nyambut gawe mongko saku kok. Demang Sagopa ndak tampa pangestuku tampan ana. Inggih, kula nuwun sewu ingkang damel menika Kakrasana. Lho kok sing gawe apa? Panjenengan mlebet wonten Widara Kandhang tertentu ngungun ing penggalih nyumurupi kawontenan Widara Kandhang. Pelataran jem gedhe, embane kaya alun-alun ditanduri ringin kurung sak kembaran. Mongko dibeteng mubeng. Lah kok elok temen ana ing kuloning pelataran ana wujuding wanti lan kandhang gajah. Oh sik, iki sing nyasa sapa? Nah, nak tenan ta. Nyi, wonten dawuh. Coba disogok kopi ben ora nesu. Kowe mun kopi. Waing kersa waing. Ya ngono. Aku takon sing gawe sapa? Ah nggih. Nuwun sewu, kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula ngemutaken dhateng Kakrasana. Ing damel pun Kakrasana. Lho. Sing gawe Kakrasana? Inggih. Iso gawe alun-alun nandur ringin sartane ngingu gajah. Saiki bocahe sepira? Wah, sampun mboten kados.
3 wulan kepengker nika lemu banget wetenge nganti kados sak genthong. Ning niki bareng pun gelem olahraga niku awake dadi kenceng kabeh. Mongko gagah pideksa. Nggih nuwun sewu ming paklitanipun radi bule. Niku Kakrasana. Mongko nek nyulingen kula nyambut gawe sawah Kademangan menika menawi mboten klintu 8 hektar. Nika dipun paculi menika mboten ngantos sedinten. Lho. Dipacul ora nganti sedina. Ah nggih, ngagem traktor barang. Kowe iki nek omong senengane sembrono isih kaya mbiyen. Ah nggih no. Nanging mboten ngaten ndak mboten nanging namung sepaneng menika mboten matosa sekeca dipun naosaken yo. Lah iki ngene. Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Basudewa kinen niliki mutiara ingkang disimpen ana ing Widara Kandhang. 3 cacahe ya kuwi putra panjenengane Kakrasana, Narayana, Lara Ireng. Gandeng iki sing gawe alun-alun iki Kakrasana. Aku tak weruh Kakrasana saiki nendi kaya ngapa gedene sepira? Wah, ya ampun angel. Niki wau pun pamit nyambut gawe. Pun ngasta surjan kalih jarik kalih blangkon. Blangkon kula niku dienggo Kakrasana niku lobok ning sok diganjel kacu. Ngen wingking niku. Demben ora entuk kacu diganjel pembalute mbokne. Wedan nek omong. Kula omong kene iku nyata kok kula niku mboten kok saru mboten ning nyata. Bingung dikira tisu. Dibeta. Nggih mboten napa-napa kajengipun. Oh iya. Sak liyane macul Kakrasana kuwi baut seni. Nyeniman. Oh iya iya. Mila rambutipun rada gondrong. Iya. Menawi nabuh menika menawi sampun ngecer, wah. Mboten wonten tunggalipun. Nuladaku utama cekecer. Cer. Ngoten. Coba aku tak weruh kon rere, mboten saged. Lah mbok dimingi-mingi napa nek pun nyambut gawe niku mboten saged. Ing wonten cara siji, Kakrasana niku pancen mboten seneng nek bapakne sambat. Lah terus ngaten mawon, mula panjenengan kersa. Aku kudu piye? Etok-etok kula mang pulasara mengki kula tak bengok-bengok. Nek kula bengok-bengok sambat njaluk tulung niku pacul duncalke mesti melayu mriki nek penyadeng presa Kakrasana. Tan samar pamoring sukma sinukma ya. Ku manut karo kowe. Wis, kowe etok-etok tak pulasara. Kowe tak sikep. Mengko kowe bengok-bengok njaluk tulung karo si Kakrasana. Nggih. Ning mengke nek nesu wonge pripun? Ning nek nesu kali wong niku nuwun sewu wis ora nyawang kuwi sapa dijatosi sak penake dhewe. Kula niku pun nambake wong pirang-pirang. Edan tenan. Niku kula mboten goroh niku. Wong kendele kliwat kok niku. Niku yakin ndek ben Pak Carik niku dijotos. Carik andamu nggih. Wah kula dadak nambake wis ora apa-apa malah tak takre kaya ngapa kekuatane putra Mandrasi Kakrasana. Wah nggih nganten kula namung nyemanggaaken. Kene, kowe tak sikepe, kowe bengok-bengok Demang Sagopa. Ngesaken Jawa sinuwun. Ae piye? Ae wong Mandura, kowe aja ngawur ya kendel ning nganggo duga-duga to, Nak. Wani ya wani ning nganggo petung. Aku ora wedi karo wong keraton, aku ora wedi karo wong negara. Gendak sikara karo kawulane dhewe. Tak ajare, tak oyake, Bapak. Kose kae nek tok oyak kae tekan kraton.
Nek kowe tekan kraton ngoyak karo satriya kae persasar kaya dene sulung mlebu geni wak kecemplung ing Tanurunga bakal tekaning pati. Aku ora wedi mati. Iya, percaya. Kowe ora wedi mati, aku percaya. Ning mbok nganggo petung to. Nganggo petung. Kowe kendelne rumangsamu kendelne iso dadi pengayome wong Widara Kandhang wae. Kekendelamu sing kliwat kaya ngono kuwi malah kala mangsa iso nyilakake wong Widara Kandhang. Lho, nyilakake piye? Lire piye? Dasare bapa ngendika kaya mengkono dasarmu apa? Lho iya. Kowe ngajar wong kraton. Monggo wong kraton ki balane akeh, kae kadange anom Prabu Basudewa. Nek nganti awake tatu sowan marang Prabu Basudewa munjuk atur yen diajar karo wong Widara Kandhang jenenge Kakrasana. Murkaning Prabu Basudewa dasare ratu ngetapake para wadyabala sing cacahe ngluwihi ping 10e kawula Widara Kandhang. Widara Kandhang didhawuhi supaya kon ngobong. Sing mati rak ora kowe dhewe Kakrasana, sing mati wong sak Widara Kandhang. Dadi kekendelan ki nek kliwat ki malah nyilakake karo sanak kadang mitra kawruhe. Apa ngono potok gawe-gawe bapa? Aku ki ora tau gawe ora tau dadi. Aku nek ngomong ki apa nyatane. Anggere gawe merucut. Anggere gawe merucut. Mbuh lah. Yen ngono prajurit Mandura mengko bakale mrene. Mrene goleki kowe wong kae iki sing tok ajar Kadang Nata kok. Lah aku terus piye? Lah saiki sadar ta kowe. Kendel iki kena ning kendelmu ki nggo ngayomana karo kawula sing ringkih ning nganggo petung ora grusah-grusu. Ya bener kowe mbelani wong atuamu, aku bapakmu wis pancen tumindak sing apik. Ning ra ya nganggo petung. Nek kendel tanpa petung ki nyilakake wong akeh, nyilakake awake dhewe. Ora mung kowe, aku mengko ya mesti bakal dibondo karo Ratu Mandura merga ora iso mulang karo kowe, Kakrasana. Lah terus apa aku kudu ndelik bapa? Ndelik nendi? Sing jeneng prajurit telik sandi kuwi ibarate mlebu nglenging semut wae iso. Dadi kowe ndelik nang endi-endi kecekel tak omongi, mongko kowe iki senengane udut. Udutmu banter nyambut gawemu ya banter, mongko kertek. Apa? Sing ora ana gabuse kuwi lho. Sing mbakone mawul-mawul kuwi lho. Iya. Nah, kuwi keluke akeh kowe ndelik nang guwa mongko kowe udut. Ambune udut diambu karo prajurit Mandura. Wah, nang guwa kae pateni, gawake kampak dikampak cengelmu. Aku ndelik nang alas. Lek mbuang udut sembarangan. Alase kobong, kok alas kobong sebab apa? Goleki kecekel cucuki. Ndelik nanti wae. Mati wae. Wis tau wae mati. Mula ya Kakrasana. Saiki ngene wae bangane kowe goleki wong kraton, kowe lunga sing adoh. Sinambi goleki adimu Narayana sing wis pinang-pinang sasi ora bali kowe lunga ora sang goleki rasa ngerti ngendi parane ning sing baku anut karo jangkamu dhewe sinambi prihatin pisah karo wong tuwa Prajurit Mandura tak ajeni gandeng kowe iki ming prajurite Raden Kangsa. Monggo Widara Kandhang kene ke bawah keperintah negara ing Mandura. Mula ora ana wong liyane satriya saka negara Mandura ingkang wani ngereh karo wong Widara Kandhang. Yen aku ora nuduhke wong bule wong ireng sartane lara ireng karepmu piye? Sirmu piye arep tuwa kaya ngene aku ora wedi karo kowe. Wah alah dalah.
wani karo aku sing nawedeni apamu gendarat dening aku ayo sak gaduhku tak ladeni kowe tumenggung prawara kidul remuk awakmu didhawuhi supaya nuduhake nyanti dununge wong bule wong ireng karo wong wadon jenenge loro ireng tomber kuku nguto adol waduh wah getihe mereh-mereh saka cangkem menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Menggung waduh seneng ya Reng mesti seneng wong ditangkap ayo coba ora ana apa-apa ora ya ming dlongap mula awake dhewe wajib ngaturake heeh wayang Srimen iki dipersembahkan oleh Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang Truk dalam rangka memperingati hari ulang tahun RI ke-75 tahun 2020 tingkat Kabupaten Semarang. Iki nek ora ana pandemi awak dhewe sowan ning alun-alun Ungaran kono, Reng. Waduh. Wah, ya. Dadi suda tanggapane ya. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, ning nyatane panjenengane kersa nanggap lumantar virtual. Iki disiarake ya kuwi channel streaming Dalang Sena, channel streaming Kisonugroho karo channel streaming portal Kabupaten Semarang. Pemkap. Ya, heeh. Matur sembah nuwun karo para bapak-bapak sing wis kepareng kersa rawuh mrene ado-ado ya, Truk. Apa ora nyenengke, Rek? Rawuh mrene wae panitiane mau wis ngendika. Pokoke Pak Petruk kedah kelakon rawuh teng alun-alun Ungaran. Lah niki pun kebacut wonten corona mboten ujar, mboten ngaul, pokoke kula nyurek Agustus tahun 2021. Wis sida nyurek? Wis. Wah. Mula terus nek ana daya ki ra ditinggal ndelik. Sosok ngrejekeni. Heeh. Nyatane ora mung kuwi. Maret hari jadi kabupaten anu apa jenenge oh Semarang ya iki ya wis dicorek mau. Maret corona lunga urung ya, Kong. Ora lunga gebuki ndase tenan. Ya iya. Ayo kudu lunga wis. Kudu lunga. Wo, kontrake wis entek. Ha iya. Danane wis entek. Ha iya. Nek danane isih ya ana wae. Ha iya. Mah, matur sembah nuwun. Ning atiku bombong, Rek. Bombong perkara apa? Najan kena corona, kena pandemi Covid, ning nyatane semangat memperingati hari kemerdekaan karo para warga seluruh Indonesia makantar-kantar. Wah iya ya, Truk. Iya. Kuwi tandane rasa nasionalisme semakin tertanam di jiwa setiap insan yang hidup di negara kita ya kuwi NKRI. Betul. Panjen ya kudu. Aku kampung kowe takon labur. Ha iya. Kuwi ya melu nglabur. Turu. Wah. Rek iki ya kaya wong penting kae. Jeng tumbas labur, Pak. Oh iya siapa? Kerja bakti nglabur pokoknya setiap pager digawe putih men ketok meriah.
Kowe tangi setengah 12 aku. oh, Tak tileki wis rampung. Ya syukurlah aku yang ngono. Melu bunga aku. oh, ora melu nyambut gawe kok melu bunga ora. Sing penting ki guyub rukun. Ya, Bandara Semarang saka Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Olahraga dan Pemuda. ya, diwaca sing tenan to. Nek omong waton nelekop, mbok buka HP pira to? Seta, Ayo. saka Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang sembah nuwun. Ya. Ki kira-kira piyayi sekitar 10 utawa 8 utawa 9 sing rawuh mrene. Ah iya. Mula untung wis tak pindah ning sing kulon, nek sing nang kono jan. Lem Sliman kaya ning alas. Heeh. Sepi. Ayo. Mungkin rada lumayan lho sing padha rawuh ora apa-apa, Truk. Ya. Nek saya akeh sing rawuh. Ora apa-apa. Mau awan dangdutan ning Parangkusuma wae geger wae ya ora apa-apa kok. Heeh. Dene kok beritane kok kecolongan tidak izin. Nah, wong nang kono video kuwe ana suarane matur nuwun muspika setempat yang telah memberi izin. Kok muni kecolongan. Oh, ala wong ki nek arep mluput saka dosa kok ya penak le omong ya, Truk. Heeh. Wis rasa diterus-teruske. Wis piye? Mangkel nang ati. Ayo. Ning wong kuwi paling penak urip nang alam dunya iki nek kesinungan sar. Sabar kok sabun. Mergo kanthi sabar kuwi bakal ditesani sing gawe urip. Sabar karo ibu. Ikhlas. Mergo kanthi ikhlas kuwi engko bakale wis to, becik ketiban ketitik. Allah ketuyung-tuyung. Tara. Allah ora bakal tumomo ning becik. Sapa sing bibiti tumindak sing ora apik, ing kono wayune bakal entuk apa piwales saka sing gawe urip. Mbah piwales sapa mengko mesti bakal dirasake. Heeh. Tindak curang apapun yang tumindak tidak lewat rel yang sebenarnya itu nanti pasti akan mendapat pembalasan dari Si gua dari bawahan tuh. omongan. Bagong nek omong waton banter ning kleru. Bahasan dari Tuhan Yang Maha Esa. Heeh, maksude ngono kuwi. Ah iya. Ora kangsen kok kowe. Heeh. Matur suwun, matur sembah nuwun. Petra, Apa? iki ana pamundutan lelagon, Tru. Apa iya? Heeh. Mergo sindah-sindane ya pancen disuwun karo saka Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang. Ya, so sindah-sindane dipilih iki sing saturake ya kuwi Mbak Ganes, Mbak Elisa, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Oh. Wahyu sik milih sapa? Wahyu ki rasa pemilihane coblas-coblas kok. Dias. Ana sing nyuwun Pangkur Semarangan. Bisa. Oh iya. Nomor 2 lali janjine sing kemarin nyekar Mbak Tatin. Ya. Ucapan terima kasih aja lali, Tru. Ucapan terima kasih kagem sedaya sederek kula seniman seniwati Kabupaten Semarang. Ya. Uga ucapan terima kasih saka seniman seniwati Kabupaten Semarang kagem Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati Haji Ngesti Nugroho SHMH. Oh iya. Matur sembah nuwun. Sing kepareng tansah migatekake karo apa uripe seniman seniwati sak Kabupaten Semarang. Luar biasa lho rek. Mau bapak-bapak panitia ngendikake karo aku nek ana luwih saka 200 titik kesenian Kabupaten Semarang ki urip mergo seniane Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Wah, luar biasa ya, Tru. Heeh. Ayo ditembangke Pangkur Semarangan. Ya. Mbak Elisa ora karo Salaso. Heeh. Wah, sendane do nang ndi, Tru? Kae apa? Wah, ya. Tak
kira nek do mutung ora. kok do ilang dhewe-dhewe. Madhep rono. Genti kowe urute kene. Ya, Kowe saiki tengoke nang kene. Iki kadang ya disesuaikan karo apa pendapatku. waduh, pendopo apa? Oh kandang pitik ngene kok pendopo. Iya sanane, Truk. Ameng dunake ngono iki lara-lara. Novi. Walah Novi sapa? Tendang raimu sisan kowe. Nyai Sagopi to inggih. Lah enten apa? Enten apa tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung. Enten apa? Widara kandhang dipun opyak wadyabala saking Sengkapura. Tobat. Lah Kiai Demang Sagopa miturut kabar kapuping Rana Madyaga Laga mbelani dhateng Widara kandhang. Semah kula seda Kiai. Lah pripun kok nganti nek ngoten niki sampean randra. Inggih. Lah pripun? Ayo. Sogok bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora. Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula. Putrane Ndara Pandhu, Ndara Permadi. Niki adine Ndara Bratasena. Tobat Raden Permadi kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan atur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mangtulungi niki mesakake lho Ndara mangtulungi. Sing enom mau sapa Kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana. Sampeyan pun tepung to? Ya wis. Apik mawon. Ndele muni. Sing wigati mengke gampang kula sing dadi korban mboten napa-napa. Waduh. Aku ya ndek pamrih kok, Gong. Tara mau. Wah, cilaka Semar. Minggiro yaksa lak sipating jemparing Kakang Nayata. Nggih, atos-atos Ndara. Tuntang mining samudra gantara udan jemparing. Pejah kasulaya blasah kaya babatan pacing sangga raseksa saking Sengkapura. Gondro sampeyan wis nyambut gawe Rajang Buta ming nganggo jemparing siji cul teng antariksa terus ana mendung. Tibane ora udan ning jemparing piyur buta pirang-pirang gloso. Kakang mbok lara ireng ngendi Wetra? Nah iki. Yang wis ngene iki ora iso di angel ndasmu. Nyun pangapunten wong kok mengo ngalang-elungan.
Sinten ing lenggah madaning pertapan Nguntarayana menika ta warnane pandhita ing buntas kawruh sidik paningalih persasat gesange wis sak traju sak bobot kalan para Jawata ingkang pemarap Sang Begawan Padmanaba. Risa tanana cantrik ingkang cinaket lenggahing Sang Wikudebya kejawi amung putra kinasih nenggih Sang Narayana ing wis kepareng mabukuh Susi Astawa mika padha kersaning Sang Pinandhita. Riris arum pangandiganing Sang Wikudebya Sang Padmanaba amiji dhateng swanipun ingkang putra Sang Narayana dados mangrujiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Miat langaning kalawan moncar non lor kekunang surung sorot tekan padang Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng kulub atmajaning Sun Narayana wonten timbalaning adawu menapa bapa penemban wasawetara nggonira nggilut kelawan babakan ngelmu mapanoning pertapan Nguntarayana Sun wawas kaya wis meh kebak ngelmu ingkang dak paringake marang sira kulub Narayana kawonana ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka bapa penemban sampun paring ngelmu dhateng ingkang putra Narayana supados sakmangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya para kawula miwah para titah ingkang mapan wonten ing jagat menika bapa penemban apan kaya mengkono karsaning Sun ngelmu mono bisa tumanja lamun tunular marang sak pepadanira aja pisan-pisan awel yen to kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yen to kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip satemah apa ingkang sira tindakake mau jumbuh kelawan jiwaning satriya sabab satriya mono kudu wani jroning wani nanging kudu ana rasa petung ingkang wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe inggih Narayana kita kuwi satriyaning praja mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumanja tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki. Kula pamunten Bapak Penemban. Kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Narayana bilih kula menika satriyaning praja jernyatanipun kula menika namung atmajanipun Demang. Kula menika namung lare dusun. Kula menika mboten sanes satriyaning praja tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya. Ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gagewi gatekna sira kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lho kula menika sanes atmajanipun Demang Sagopa iya pancen kaya mengkono sira kuwi atmajaning Ratu Mandura ya kuwi Prabu Basudewa apa to sababe jeneng sira prapteng kademan Widara Kandhang awit saka muganing si Kangsa ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gurawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa mongko negara Mandura dina iki nedheng peteng merga saka pokal gawene si Kangsa ora ana pangarep-areping Ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ingkang mapan ana ing Widara Kandhang ya kuwi sira Kakang Iraka Krasana lan adimu Silara Ireng sayekti kabeh mau turasing Ratu Mandura ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang Narayana gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lurkin saking risang mawe gandrung ing
lho piye? Kula menika atmajanipun Alendra Mandura ing patutan kelawan Dewi Badraini wondene kadangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung yakuwi saka Dewi Mahendra. Wondene kangsa mau saka Ibu Maerah ingkang cinidra dening Gorawangsa. Sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda. Gone Sulistya ning warna persasat ngembari marang putri Katon Mandura wekasan Ratu Mandura kayungyon marang Kasulistyaning warna satemah mbabar putra. Sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagopa. Dadi Demang Sagopa nampa Ken Sayuda mau wis mbobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura. Walah dalah. Lah ngaten to, iya. Kejaba saka kuwi Narayana gandeng kita wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabehing ilmu ingkang pungkasan sira bakal sun paringi ngel pusaka kinarya ganeping ilmu ingkang wis sira tampa aran Senjata Cakra loro aran Kyai Kesawa. Senjata Cakra kuwi pusaka nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendhewa mung sarana batin bisa lumayu mbingkas kelawan mungsuh. Dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahala ingkang gedhene sundha langit. Mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun maringake marang jeneng kita Maragagi Tampanana matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken Bapak Penemban kula nedya nampi dhateng menapa sambutan paduka paringaken dhateng putra Narayana Maragagi Tampanana nggih. Pandhita kang kirana wangsit Indra Kumbang Wisnu maringaken pusang limpe kedheping netra Sang Narayana. Ical Sang Padmanaba manunggal tetunggal lan jiwaning Sang Narayana. Nek golek ngelmu ki apa beda karo sekolahan kae nganggo istirahat ngono. Aku ling ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah. Lah iya. Nganti cumengklungen aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparke manjing sajoga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandhita wekasan momong kala jagatku. Welah. Entuk apa kowe? Entuk tambahan pusaka, Kang. Lho, pusaka apa? Siji Senjata Cakra. Kuwi pamunahing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendhewa nanging cukup tak batin wae Senjata Cakra bakal ngrampungi mungsuh. Waduh, aku mau tak jalukke. Apa ngono lho, linggis apa? Sik to, kowe iki nek omong senengane sembrono, aming anak Demang kok kono ora sembrono ki arepe arep kaya apa? Punten dalem sewu napa piye? Ing angka loro, sing angka loro Kyai Kesawa, manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ki aku iso wujud buta gedene sundha langit. Terus pakanane apa? Pangananmu tela doyan? Doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Ngundak wong akeh sing krungu. Ya. Oh. Aja kaget ya. Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik to aku gak nek sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku ki jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku.
Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung nganti gelung kowe jabang nganti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa. Kok sik to, iki sing ngendika apa penemban Padmanaba? Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu Kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa ratu ing Mandura. Welah. Kuwi tenan. Malah ora mung aku, Kakang Makarasana kae ya anak Ratu Mandura, adhiku Lara Ireng ki ya anak Ratu Mandura, apa sebabe kok tekan Widara Kandhang merga dititipke merga Mandura ana pengamuking Kangsa Dewa, Kakang. Aduh, Raden. Kowe ngapa kowe? Kula benajeng kalian Turasing Nalindra, Turasing Piyai Luhur, kula nyuwun pangapunten Raden, kok sik to, aku moh nek ngono iki. Ayo ngadeg. Dereng dipun obati. Tak totok modar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentho. Ayo ngadeg. Nek kualat ora, merga kowe dong tak omongi. Dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratu kuwi ora mung 3, ning 4. Lho, lah tunggale Ratu Mandura ku ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipe karo Demang Sagopa, Bapak Demang Sagopa wiwit Biyung Sagopi isih meteng. Welah. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae. Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa ning saknyatane tegese garwa resmi. Ning yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, udu. Atene aku cendik banget. Ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopa, ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagopa ning Ratu Mandura. Welah. Jagat Dewa Bathara. Aku malang rek ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ora ya sesuk. Ya mbuh. Mosok diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awak dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing Sang Begawan Padmanaba, aku kene madhangke negara Mandura. Ayo budal marang negara Mandura. Ayo Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe Narayana. Kakrasana nilar kademangan Widara Kandhang manjing Mahasing Asamun teteki amasuh dhateng batining Sang Kakrasana tanana ingkang pinindeng tanana ingkang den suwun dening Sang Kakrasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang tinul saking dirgantara Sang Budawa kanthi Sang Hyang Bathara Brahma. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone wong pilahing mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakrasana aja kaget ulun ngemrepeki kelawan kita
nggone nedeng mangsa Semedi ulun Sang Hyang Bathara Brama ya Sang Budawaka. Pukul sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Paduka Hyang Adi Pukul. Dene Paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah Semedi Pakrasana. Saka mantenge nggon kita Semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun. Kinarya tumedhak ana ing jana luka njogarake nggon kita tapa Kakrasana apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita bakal ulun paringi pusaka loro cacahe kodrat lan wiradat ingkang kodrat aran Kyai Nenggala mapan ana ing epek-epek kita dene ingkang wiradat aran Kyai Alugara marga tampan ana ngger Kakrasana. Marenos mobang mangaruna katinetrane sadaning ukiloring kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca pusaka wis kita majaning Demang Sagopa lan Nyai Sagopi nanging kita kuwi turasing Nalindra Mandura putra Mandura putraning Prabu Basudewa ing siningetake ana Widara Kandhang klebu kadang kita Sinarayana lan Silara Ireng Kakrasana Mandura ing ketaman wetetep merga saka pakartining si Kangsa nggone bakal ngrubuhake kanalindraning wong atuwa kita Prabu Basudewa. Ya mung kita ingkang diarep-arep dening Ratu Mandura, muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake Projeng Mandura nggih. Mas, kula ingkang ngrayi Kakang Udawa. Kakrasana aku Kakangmu Udawa. Saka endi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingung Bapa Demang Sagopa, kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreme wong tuwa, ning kowe tansah gawe bingung-bingung penggaling Kanjeng ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuk lawan batinku teteki Semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brama. Lho. Ya, Bathara Brama. Pusaka kalih naminipun Alugara Kyai Nenggala. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Ngertos mawon. Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng ropyan-ropyan nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le wadake. Rameng lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Beng Untarayana. Panjenengan pikantuk Kyai Alugara lan Nenggala. Kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kyai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana lirepasaken mawi gendhewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsuh. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Welut werna-werna. Apa jenenge? Kul buntet. Oh. Padake gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Ya. Lan Kakang Udawa menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun Bapa
utawi Nalindra ing Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kowe kok titis men to. Kok malah titis ngungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiyang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontranipun tiyang sanes ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengamipun Basuwara Kangsa lan kepadhanging Mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakrasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang aku tulungono Kakang. Kakang Narayana aku tulungono. Toto laruta saking Godha Sang Kura namutusa Sang Sri. Iki kaya iya Kakang. Lho iki Biyung Sagopi. Ya Biyung Sagopi mlayu-mlayu ning apa? Simboke ning apa mlayu-mlayu? Lah to Narayana Kakrasana widara kandhang mbok tinggal. Ana pengamuking wadyabala saka Sengkapura. Eneng bakal nggonjak karo adimu si Lara Ireng tumuli aku ngajak Lara Ireng mlayu ado-ado aja nganti doyak wadyabala saka Sengkapura. Lah Bapa Sagopa piye? Bapa Sagopa piye? Bapak piye, Biyung? Bapakmu mati dikruput wong Sengkapura. Iblis ana Narayana Kakrasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsadewa. Utang nyawa, nyaur nyawa. Sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe. Kok sik Biyung Sagopi piye? Nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa? Bantu-bantu ketemu karo Kaki Semar. Sing ngetutke karo Raden Permadi, Raden Merpati sing iso mateni wadyabala Sengkapura. Lah kae malah luput kae. Permadi kok malah dipulosara karo Kakang Kakrasana kae piye? Kowe wong Sengkapura kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe iki. Kowe iso sabar ora kowe? Ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengelmu kowe. Iki pana kawan, pana wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku iki pana kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong Sengkapura. Ning kae sing belani sapa kuwi? Sawan jeneng matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi. Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora. Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepeleke sapenake dhewe, Kamas. Kakak Mas. Iki rak Permadi ya. Iya Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha ora apa-apa. Awakmu ora lara, ora tatu diajar Kakang Kakrasana. Pangestumu ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Lara Ireng, adikku. Adimu. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana apa?
Yang iki maksude piye? Wis duwe jodoh urung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem. Ah jelas. Kakau ye. Kakau yo aku ye. Nek nek omong ki ora cethak lho, Tru. Mbok menawa ya ora apa-apa. Wah. Syukur. Ngopo to, Gong? Anu lengene kecantol cangkemku. Cangkem yo ombo-ombo. Ciot iki. Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembug. Ning sing wigati aku duwe pakaryan, pakaryane apa? Madhangke negara Mandura yen pancen kaya murka pasang yuk katujengin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Weh lah dalah. Yen ngono nadon-nadon jago menungso, ya pancen kaya mengkono. Kakang, ayo ndelok mesti akeh wong dodol. Ayo ndelok, Kang, ayo to ndelok nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi iki gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Dhewe wani. Kaya nganu kae ya Gong, do pasang story kae dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani waton ngesak dit. Jajal ora nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yen ngono ayo budhal marang Praja Mandura. Ayo tak dereke. Ayo kok Narayana lara ireng budhal marang Praja Mandura. Rame madyaning glanggang blabar waja jangit cencang papaning alun-alun negari Mandura surak mawalahan manengker gumur sanggya para pawan Mandura.
Silih umke genti kalindhe Sang Surati mantra mengsah Sang Bratasena saking Sengkapura mengsah jago kasukuhan saya ngangsek kang samya wuninga kenya mirsani surak mawurahan manengker gumuruh datang kantun sambiyak datang katahing para ingkang samya ngawuningani adon-adon madaning alun-alun saya caket madaning gelanggang adon-adon menungso ora tatanan wong Sengkapura wong bule sing dadi beburaning negara sing pengak iblis kuwi dapurmu ora tak sirake dadi maksiat ayo legane atiku iki Raden Kokro sapa mateni Baman Suratiwatra wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura kowe memanasatining wong Sengkapura Basuwara Kangsa iblis anak kowe sing gawe weteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana wah cangking siramu sing tak cangking dasmu nidak dening Sang Kangsa datan saged nglawat nenggih Sang Kakrasana mulat ing ngrayarsa peputing aku kowe Kangsa ingkang nyageti ungganing Sang Kangsa wah Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha apa mbok anggap aku wong loro saudon terus saurupan ora iso ngalahke menungso sing jeneng Basuwara Kangsa tiban pusakaku Kyai Alugara jebol dadamu bengkak sirna margalayu mangke riyen to apa ingkang cakra sanes Alugara ya aja ngawur-ngawur
sing ngenani Alugara tatune iso mbedhake dada. Nuwun mapunten. Apa iso mbedhake dada menika namung Kyai Alugara, senjata cakra menika tamake Gunung Jugra segara asat padha karo pusakaku. Kowe aja ngeyel. Tuaku karo pantes manteni kangsa kuwi aku. Kula ya pantes materi kangsa, ning sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra, sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra. Sapa mateni anakku lanang? Jagat iki wis padha ngerti yen Basuwara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basuwara. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yen Basuwara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkake dada menika namung Kyai Alugara. Nek senjata cakra ki ora iso mbengkake dada. Dadi sing mate ana dosane disandang. Ora, kowe mau muni nek senjata cakra kok mboten panjenengan ngeyel nek panjenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugara. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki namu dikunjara piye? Lah kene wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku wae Narayana, kowe ngaku wae. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine iki ya. Lah kula ya emoh nek kon ngakoni wis kowe ngaku meng kowe dikunjara. Kok krasana iki? Iya sinuwun sing mburi kula ngabdi pun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.